sanipun para rawuh jamaah sedaya ingkang kula hormati. Mugi-mugi Allah maringi berkah ingkang kathah. Pinaringan gesang ingkang kleresan bejo donya ngantos dibungi alam akhirah. Ini pun imah-imah, mugi Allah maringi kathah barokah manfaat. Mugi-mugi lare-lare paringana dados lare kang sae. Betos dateng Allah ugi betos dateng tiang sepah. Sae kali sedaya sederek manfaat kangge sedaya umah. Allahumma amin. Janipun para hufat matur nuwun dawuhipun. Mugi Allah nginggilaken tarocah pinaringan gesang barokah manfaat dunya ngantos dumugi alam akhirah. Mugi kanthi berkahipun kula panjenengan sedaya khususipun umumipun dhateng sedaya umah pinaringan taksih kesoan kewelasan sih kewelasan sengasanipun Allah. Kebebasan matur nuwun dawuhipun mugi paringi panjang umur sehat. Mugi-mugi dipuntepino saking berkawis ingkang boten datesaken teno ing penggalih manfaat berkah berkahi dateng sedaya. Allahumma amin. Tapi bali sekap atur wundawipun mugi berkahi dateng sedaya mawon. Anggota TNI ingkang sumo rawuh, anggota Polri wonten jawi utawi lebet atur wundawipun mugi-mugi sedaya pinaringan wilujeng bejo donya akhirah. Mugi-mugi dua institusi yang sangat baken wonten ing negari menika TNI kalian Polri saestu ngayomi dateng masyarakat jagi dateng negari sebatas status negari ingkang saestu Allah yang cinawi. Allahumma amin. Para rawuh jamaah sedaya ingkang kula hormati, raosipun batas menika kelaut bendinten boten wonten kabar ingkang remenaken malah damel miris damel kuatos nguatir ke awake dhewe, nguatir ke keluargane, nguatir ke putu anak tonggo teparu koncolan sapi nunggalan ibu. Nepemalih tasih dipun rahusaken dinten kene pun gesang wonten ngalam dunya menika kok munggo cara dijrah nurung tau ngrasake urip sing penak. Kurang iki kurang kae, salah iki salah kae. Rekane ya wis digawe jejeg awake kepengin dadi wong bener. Namung iki sing kono ngolo-ngolo, sing kene ngelek-ngelek. Kurang ini lan kurang ngono lan sapi durute. Menai manah menila jenggelayut
namung batas perkawis-perkawis kados ngaten menika. Tundhonipun menapa? Megah tandang gawe. Urusan dunia mohon pun megah nyapu wis megah kira juga nih berdruk masak wis megah kira nih yo kaliran sedino nopo malih nih tandang urusan akhirah. Wong tandang urusan dunia dunia niku umumnya disenengi niku mawon pun awet opo meneh tandang urusan akhirah sing umumnya urusan akhirat niku gak ono sing seneng. Milo setunggilipun mergi nggih kedah bangsul dan tersimanah malih kersanipun anginipun lampah wonten jagat menika mboten lendet iki mboten mandek napa malih awit rintangan-rintanganipun gesang wonten jagat menika kandim nopo dan daniati seiso seneng karo kanjeng Nabi. Kuncine mung niki bun paribasan dunia niki sigar dadi wolu nek atine sik seneng nek kanjeng Nabi selamat. Mboten wonten malih ingkang mlebet wonten ing mana nek sampun wonten Kanjeng Nabi wonten ing lebetipun mana. Mugi-mugi mawon sedaya pinaringan ngono wilujeng Allahumma. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya dan suarga kula nderek Kanjeng Nabi. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, ya Rauf, ya Rahim. Ya Allah, ya Rahman, diusahane nggih pun niki nggih dereng sakit yo nopo niki nggih nek umpama dereng sakit ya saniki ngumpul jejer seneng karo wong sing seneng karo Kanjeng Nabi mbok menawa kelebiran berkah. Nek umpamane hati niki mendino jejerane niku perkara-perkara angge selek mokal nek hati niki iso mengo. Yelo kedah awake piyambak sing kudu teges, sing kudu tegas, sing wani, sing kendel. Wis ta ojo mbok ndi-ndi meneh atimu pegatono karo seneng karo dunya. Itu niki nggih kathah ingkang mboten sepaham kalian matur kula. Ujunane wong dunya kok ora entuk seneng mbek dunya terus piye? Ayo wis karmu le. Mboten wonten tiyang sing nemen le seneng dunya niku kok akhire penak. Mboten mung akhir, awale penak, tengahe penak, akhire penak mboten wonten. Wong alias nopo? Wong sing marake perkara iku asile dunya kuwi to. Kadang awake dhewe nyalake pangeran kok ngene. Kadang nyalake tanggane kok ngono. Kadang nyalake wong tuane kok ngono. Sing salah ki dapurmu, Dul.
Nek kowe ora mikir urusan dunia iki tak kira rampung. Kenapa? Wong sing dunia iki dudu wekmu. Awake dhewe iki mung nemu. Nemu anyar. Dene wis dipundhut karo sing kagungan terus piye? Ayo kudu dililake to. Wong nyilih kok kenemenen. Kula niku nate jaman umur dereng SD niku. Kali simbok niku sambang ini sederek. Sederek niku gadah lari, lari ini gadah sepeda. Modele sepeda niku alit niku. Jaman semanten awis-awis sepeda alit niku. Terus kula disambuti. Ya remen niku kula. Bangsa pun dijak wangsul kula nangis mergo kesengsem karo sepedane dulus. Lah wong dudu wae. Lah apa diketuni. Niki nek ora ana sing nek nek mboten kendelik ngandani atine nggih nganti mati nggih kados ngoten. Njur kapan? Lek semerep Kanjeng Nabi, lek saged caket kali Kanjeng. Napa malih njing napa malih? Lek saged paham semerep manah niki dateng Allah. Ora ana kenikmatan sing agung. Kangge tiyang sing ning swarga ngungkuli nikmate saged sowan dateng Allah. Caket kali Allah. Apa meneh ning dunya. Habib Saleh bin Muhsin Al-Hamid. Wonten tamu. Anu bib kula niki bareng matur kendel. Kula niku ada masalah ngeten. Bib Saleh niku ngeten. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nganu bareng matur bib la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Artinya apa? Mun kula matur ning sing jenengane la ilaha illallah niku dingendikake miftahul jannah. Anggep mawon nek jannah niki maknane urip penak bahagia. Siapapun yang sudah ngugemi kiyak meyakini ngimani nemen kali la ilaha illallah. Mboten badhe rasa kapiran urip ning dunya senajan paribasane mboten gadah sandangan ngantek udo turun dalan. Ning nek mboten senajan awakmu duwe pangkat sing dhuwur dikawal wong, nek lunga dikawal wong ewon ning dalan ora ana wong wani, ning batinmu ngenes ta kadane. Nggih, mugi-mugi mawon sedaya sama sadar nggih. Sering manan iki kualik-lik mikir kok. Rumangsane dunya iso gawe lega, rumangsane dunya iso gawe seneng. Ning nyatane wong saanane do susah, sing kono sing kene mergo dunya. Nggih. Mungkin ada sekali mawon kok damelan kulon jenengan bendina ki. Nek gak ngenduwe yo sing sabar. Nek umpamane ono yo syukuro. Ono ae. Wong syukur niku mergo sanga senenge mbek Gusti. Wong sabar yo mergo senenge mbek Gusti. Ora kok urusan donyane. Lah nek wong niku pun senenge mbek donya nggih teko sak karung kae yo. Ya seneng, ning mboten mergo seneng mbek Gusti Allah. Ning senenge karo donya sing sekarung. Ku ketika dhek kalong utawa lunga tegulung koming.
kenapa ora jar karo kawon karo keadaan sing wis kliwat biyen ora ono akhire yo ono biyen ora duwe saiki yo duwe apa kirane apa manusa iki ora duwe kok ora bakal ora duwe kok apes temen iman nek mbek pangeran wis ora ngandel mbek sapa meneh ngandelmu walakin kadzabu فأخذناهم بما كانوا يكسبون mula kula matur jagat iki penak ora penak tinggoni iku karek delok atine dhewe sepiro ngandel ni iman nang Gusti Allah nggih beten-beten wong susah kecoba wong sing ilang iman enung gitu sepunti malih cuman kok ngomong wong akeh budu anak wong ngomong awak diwi wis lekosoy wis dijak ngaji awak adine ini ngatane mulih ya isi bodoh wah padha karo wong rumong seting greges wis ning dokter wis ngombe obat ning ora ana ka ilmu niku wonten bijine wonten nilaine nek ngantos piyambake niku ngantos ilmu niku dilampahi nek dereng nggih mboten enten gunane sampean lara duwe obat. Obat ini akan bermanfaat untuk berkahi ngantek diombe pak. Nek ming loro nemen godhong terus ana obat mesti sawang ngono. Udar dapur. Mila mugi-mugi mawon Allah maringana kesadaran dhateng kita sedoyo nggih. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Moga jang awak dhewe niku kepengin benerke, kepengin nyalake niku sing dawuh ukuran ugeran niku mboten Kanjeng Nabi, mboten para rasul Gusti Allah. Mbah wong pinter sapa ngono. Kurang opo Kanjeng Nabi? Kanggo bener ki awake dhewe nyantek kowe kok lek arep gawe kepengin dadi wong bener kok gawe ukuran kalau ora ukurane awake dhewe mulo kadang-kadang nggih jenengan kita pinter ning akhire keblasan mugi-mugi istri pinarengan wilujeng ngendino sing diangen endi yo ana dukun sing mandi meh apa takon nomor ngendi yo ana panggonan sing kena nggo golek bejo donya memek dia ono ijazah ijazah mbah wiridan apa sing kira-kira diwaca iku uripe njur paringi mulya sembarang ono lampu Aladin mboten sakit Pak dunya niki mboten dadi awet digawe ngantek binting rusak ceritane niku mboten geseh karo napa sing dikersake Gusti awake dhewe wis karek nglakoni ning jero ngono wae. Bentuke engko lampune abang ya karek. Nek lampune peteng piye carane? Lampune padang kok piye carane? Ngoten mawon. Dadi mulane ora usah mikir ngewahi donya. Sing kudu diwahi niku awake ana sepur. Sepure wis dadi to wong arep ditumpak. Iku areng Semarang numpak. Sepur iki mun sepur dadi. Nah iya kare awa edewi ini umpamane ini jeruh iku anane kursi kok kotor umpamane. Nah iya wis sing penting rakyat kena tinggoni orang rasa
golek napa niku sing tukang golek yo. Woi, iki piye? Sing piye iki kowe kuwi? Wong ning kene iki ora selawase kok. Kowe numpak sepur ki mung tekan Semarang iki. Ora kok selawase ning juru sepur. Napa kudu dipikir jero-jero? Ana ning juru sepur iku wong sing numpak pirang-pirang wong delalan iku wis do mudik. Ana sing kena dinggoni ning danganan tangan gitu. Ya ya wis arane kuwi kok senajan sing linggih kursi niku mbayar ya 50.000 sing ora entuk kursi ya 50. Ning pancen beneran dhek sing ora entuk kursi, ayo linggih ning jangane wong. Dioneni karo sing linggih. Wong kok ora sopan. Linggih ning dhuwuran. Sahur iki dhek. Sopane ning omah. Iki ning paran. Saanane cangkeman. Wani mbek aku ning jero sepur padu ba perkara ora entuk linggihan. Dadi wong do gegeran rono rene ning donya iki entek-entek niku mung arek ben ora kelangan wibawane, ben ora kelangan donyane, ben entuk werna-wernane. Wong ming sak perjalanan kok. Kenapa kudu semremeng? Tiga wis seneng dhewe atine. Selawatan karo bojone. Wis mateng mak. Ora ndi apa-apa e. Segone sego piye beras entek karek dunak kok. Tak ora tuku, tuku piye sampean iki alawe blonjo kapan? Wong wis wulan wingi kok. Terus ya wis poso. Selawatan Allahumma sholli wa sallim ta iman ala ahmad sholli wa sallim ta iman ala ahmad wa al-ayyul ashab قد هدى والآل الأسهاب إمام قد هدى ora kerasa wak ngelahi wis ora kerasa kerene yo lali wisan biyen namine wonten namine pun piyambak sepuh namine Mbah Ki Soleh. Dusun ini kebagusan kota ini Pemalang, Comal. Agungan garwa wonten petarukan asmanipun Mbah Juminah. Setengah wekdal Mbah Saleh rawuh. Ju, nggih Mbah. Ndak duwe lawuh. Wonten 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 namung sarem serasan. Uyah ya wis enak, uyah enak. Dahar kali uyah. Dinten malih rabu malih. Ono lawuh ju. Mboten enten blas Mbah, namung sekul serasan. Segodhok ya wis enak. Selesai kan? Jajal nek wong bojomu ngono-ngono piye kira. Langsung dibopong baleke wong tuane. Ora sate kiki. Wong sing margi weteng ora kudu perkara sing enak. Angger iso mlebu wae engko suwe-suwe iso ganjel wetenge kepenak. Allahumma. Sing penting ra iso nggo ngibadah jamaah ning masjid Allahumma. Kowe ya ngono. Wong kok tuntutane kok dhuwur-dhuwur. Wong dituntun mbek Gusti Allah ndek-ndekan man ora mangkat ning awake dhewe nuntun mbek pangeran dhuwur. Jepit nek umpamane kula njenengan sedaya niki pun gagas sembahyang. Sembahyang niki ngregani pengira. Sembah.
ngantos sembahyang niku wonten kalimat sing intine ngilekke atine dhewe. Allahu Akbar. Kabira walhamdulillah katsira. Wa subhanallahi bukratu wasila. Inni wajjahtu wajhi lilladzi fatara as-samawati wal ard. Sakdurunge. Niki ngandani awake dhewe iki nggih sebos wan kebiantoro nang ngersaning Allah. Aku tak takon. Sepira lek mung ngajeni ning pangeran. Wis tepepo durung. Awakmu mamane sebung sowan Pak Camat, sowan Pak Lurah, napa malih Bu Bupati. Terus dengan sikap dan tingkah sing ora tata, sing sembarangan, niki jenenge ora ngajeni karo sing disowani to. Allahu Akbar. Rasake. Gen nggo gagapi ati niki agunge Gusti Allah. Ora ketang ora gaduk. Paling mboten nak berusaha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Dirasake niki. Nggo ati niki iso ngagungke nang Gusti Allah ketika rupaya rukuk kanggo ngejawantake manifest dari rasa hormat itu. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Tersujud. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ana usane kene ku usane Gusti Allah pecicilan. La iya. Kadang-kadang nuntut pangeran, ya Allah kula nyuwun ngeten niki. Kula nyuwun saged ngeten niki. Kula kebak utang Gusti. Minjing omah kula jeng disekep niki belai Gusti no. Kuwi pangeran kok belai-belai. Niki pripun Gusti? Nuntut mek pangeran ageng-ageng, tapi Gusti Allah. Qad aflaha al-mu'minuna alladziina hum fi salatihim khashi'un. Wong iku sembahyang mbok sing tata ngene lho. Aja kesusu ta. Wong didawakno dikhusukno iku gak punjul 10 menit. 5 menit ya khusuk kok. Gen ketok cah pinter ngono ta sembahyangmu sak menit rampung sak wiridane. Gentu kon. Nggih. Mila awake dhewe niki jan mboten tata. Mbek pangeran niku senajan wis mbayang, senajan wis poso. Poso niku le poso. Wis awet esuk poso ku netepi dawuhe Gusti Allah gak oleh mangan awet esuk nganti sore. Ngono tok. Ora sewengi, ora rong dina, esuk nganti sore, Pak. Niki kuat. La yukallifullahu nafsan illa wusah. Gusti Allah ora bakal gawe beban sing kowe ora kuat. Poso setahun lah ku mboten sekiyat, Pak. Poso esuk nganti sore tur begini nyek. Are mune nyekek kok sare wae. Entar yo le sahur niku yo dipepetke jam 5. Suapan terakhir. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kadung wis tanggem wis diulusi sisan. Ngono ijek muni. Wah. Ora magrib-magrib to. Ayo kono jarume jam ki diputer dhewe. Ya Allah. Wong jam 11 awan kok njaluk magrib. Gampang carane. Pripun nek mlebu kamar jendela ditutup. Ora sing wis ngeleh ngono iku mung ngeleh sak mono iku digawe turu. Nglilir-nglilir. Hayyalas shalah ngono. Mbok digawe maca apa Quran apa diisi wektune kanggo zikir nang Gusti. Ora. Ya
sedekah ngono iku ya. Jadi duwi rasa bantune wong. Kenapa Gusti Allah iku gawe menungso iku rezekine gak padha, Pak. Ana sing akeh, ana sing sithik. Iku maknane wong sing akeh rezekine iku kon roh nang wong-wong sing gak duwe iku ben mulung atine. Artinya gawe neter imane mulung tamboten roh kandang kangene urung mangan nyaplak lawa iwak. Ngono iku nggih. Wong awet desa sing dipikir engko laung poso yo nggih entuk sejam niku. Niku sing dipikir engko buka apa astagfirullahaladzim Allahumma. Dasar kebo ajaran nggih kok. Wong turu e mangan kok kebo niku. Ya. Ya. Gayemi. Mangkat kaji. Mangkat kaji niku sing dipikir ora pangeran. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik. Gampangane kula suwan Gusti tepi dawuh timbalan panjenengan ngono maknane cara Jawa gampangane. Ora. Wis noto koper. Samarna ilang dikai candali sandal cepet. Dikai kotang. Ya Allah. Aku ngomong ambe wong sing arep mangkat kaji. Kok ngono ku priye kesanipun anu kok mboten nical ngene. Kuwi ben ora ilang temenan bojomu lebono koper. Gregeten aku. Mbok ilangi mbok yo luweh ngono wong ming sandal japit kadang kula jaman nanti kalau mbiyen niku nate teng Mekah niku. Badhe Jumatan, leres jumlah kliwon niku. Nek cara mriki mriku mboten nanti kliwon paing. Kula badhe mlebet masjid niku disinggol kali ketua rombongan kula. Niki Pak Yai. Apa yo? Kresek. Kresek. Aku bingung resek. Nggo apa, Pak? Damel wadah sandal. Lho. Sandal iki diseleke ning kene. Mboten kersane mboten ical. Sandal japit tur gane piro? Kelangan sandal jaket japit kok ngantek mikir. Nggone Allahu Akbar, sandalku ilang ora. Lah mbok wis ben apa? Guna hilang tuku meneh. Betul pun. Akhirnya dilebok gini. Dilebok kesekan dari gula ni. Tak jaluk malih. Ya. Terus Mas Lembet ingin pinggiran kata mawan. Betul gula betul ni ngopi ye tak. Wong ning masjid kau gua sandal sandal. Iku ngisar iku ono belek bitik belek doro sembelekmu barang. Gun masjid, ya, tapi kan mesti perlu kersek. Iya, alasan saya bukan jenis tak karamu. Sebenarnya, kalau saya piham bayi ni, gua dibuntel kersek, ditangging berbet jamaah, ngentosi Jumatan ni, di dekat ngisor sajadah, yang biasanya sak durin sing di selai batuk ni. Ken ketok Allahu Akbar sandalku. Niku terjadi peristiwa yang ajib nih. Waktu pun rampung Jumatan, pun salam, pun kira wirid dan sekira berarti bidal niku kipyak ya, Mas. Golek apa, Mas? Sandalku lo ical. Iki piwong sandal diadepi kok ilang. Nggih. Sandal kula malah mboten ical kok. Terus tinggal wekdal malih kula nate zarah dateng Kanjeng Rasul. Badhe mlebet konten iki namung kula mboten medal anu pintu sing
urut kados biasane kula mlebet liwat pintu sing biasane kangge medal kersanipun caket niku. Niki wonten rak-rakan sandal. Lho mesti metu kali rendang kula. Mbah, sandal dibetuh masyaallah. Ning Kanjeng Nabi nggawa sandal. Mboten-mboten Mbak Kaji. Bun, makin naik cal pripun tuku meneh. Akhirnya niku kula saleh keting mriku. Terus piyambake sandale niku sandal kula dijunjung. Terus sandale piyambake didekek ngisore sandal kula. Kersane nek sing ilang mengko sandale kula. Aku nggih-nggih monggo mboten napa-napa. Bakto jaro santawis ngerti teng mriki ning jaro mboten kados teng mriki. Teng mriki mbok arep seminggu ra apa-apa, Pak. Teng mriki nggih mung liwat mawon metu selawat sak kadare. Teki jawi niku Mbah napa? Sandal kula ical. Lha padahal pun kula tutupi sandale jenengan kok, Mbah. Kok sing ical sandal kula? Ya ora ngerti, Pak Kaji. Mulane wong aja sandalen. Niku akhirnya mlampah niku kaleng drining niku. Sandal kula kok ical. Napa kula bakal mboten wangsul ten Jawa. Tak weden-weden isan heeh ya ya. Wah akhirnya loro niku. Uang sandal ilang kok mikire kok werna-werna. Berarti kok atuti aku ora ngantek tekan mulih njaba meneh aku mati ning kene mbok piye karepe ngene. Wong ki mbok sing mikir ki sing apik-apik. Kene misale terus niki ulangane Kanjeng Nabi nggih. Nek ana impen apa ae ku ditakwili sing apik. Ben ora kemanden awake dhewe. Biyen ten sahabat matur ning Kanjeng Nabi. Goro-goro ning ngimpi. Ngimpi niku cagak ya omah tugel. Padahal bojone nggih lunga kerja. Mikire, duh. Iku aku nggih meteng. Bojoku lunga kok ngimpi kok omahe kok cagak itu gelatute bojoku meh mati. Engko njur piye? Atute anakku. Dadi anak sing ora apik. Sewan dek Kanjeng Nabi. Ye ceritane ringkes mawon. Dipun aturaken Kanjeng Rasul dan dawuh. Tujumu selamat, ora apa-apa meneh. Anakmu dadi anak sing genah sing sae. Estu niku. Sing jalur nggih, akhir nggih. Kondur selamat mboten apa-apa. Tahun berikutnya ngimpi melih meh padha niku. Sewan Kanjeng Nabi mboten pangi Kanjeng Nabi pinanggi karo Sayyidah Aisyah. Nah, wah aku ya anu-anu bangane. Akhire nggih sae itu. Dadi mulane aja sok gawe ukara dhewe. Wong kabeh urip iku sing ndamel sing ngatur sedaya namung Gusti. Aku kok ngimpi kok ngene ya. Selamat terbawon nggih. Mugi-mugi mawon sama wilujeng Allahumma. Amin. Para rawuh jamaah sedaya ingkang kula hormati. Wangsul dhateng atur kula kala wau pilih. Kuncine wong sukses dunia akhirat iku piye carane ati ku rasa cedak seneng karo Kanjeng Nabi. Wong seneng niku ora betah suwe pisahe. Ayo. Wong seneng niku ora betah suwe pisahe. Sampeyan duwe rumangsa seneng ndek Kanjeng Nabi apa ora? Terus kira-kira
betah mboten nek umpamane dangu mboten emut Kanjeng Nabi mboten maca selawat mboten dongake. Duwe anak kerja ning Korea niku awit urung mangkat niku dungane wis ngabluk mbane sanggo senengi ngantek mangkat urung tekan gone niku kilingan mawon wis tekan gone padha durung to kae anakku kok urung ngabari wong motor mabure nggih mingser kok malah ditakok mulai kapan mangkat durung kan gone kok mulai kapan meneh wayah bodho wis nyembelih pitik wis matengan kabeh di sawang biasane anakku ning kono. Lho kok mboten tidar ora kolu. Mergo senenge mbek anak. Dapurmu mbek Kanjeng Nabi ngono ora. Kanjeng Nabi gunate setunggal wekdal niku disuwani sahabat Abu Hurairah. Abu Hurairah niku namine Abdurrahman matur Kanjeng Rasul. Ndak wonten nemuan roti Kanjeng Rasul. Nggo apa? Kucing kula wit wingi dereng nedhi. Lho kok kucingmu aku wit wingi di rumah. Dajal nek sampean mangan ge enak ngono kelingan mbok ora mbek Kanjeng Nabi. Biyen Kanjeng Nabi diololo karo dulure, diololo karo kaume, diololo karo kampung. Nganti akhirnya hijrah ning Madinah ngalenggon. Ora dajal. Ngadepi mboten enten sing sae. Pancen wong nek api niku sing diadepi kok serba ora api. Iki pancen kedai ngaten. Untuk apa? Untuk menjadi saksi betapa hebat dan bagusnya. Kaya emas niku. Emas niku lak sae ta. Mendina sing diadepi niku perkara sing mboten seketo. Kikir. Graji. Ambril. Air keras. Niku lemas. Nenek lempung ngoten mboten sano graji ra ana pikir blek ngono ae. Dapurmu lempung emas. Mula aja ngersah. Kenapa Nabi Ayub iku dicoba kaya ngono gedene? Nggih kersanipun saya inggil derajate, Pak. Kenapa Nabi Adam ing napa dipuncobi ageng? Dipun andhapaken saking swarga lajeng mandhap teng donya sing antah berantah. Gung liwang liwung ora ana wong sejal momoro jalu mati. Kesanipun inggil derajate. Nabi Nuh 850 taun. Boten enten sing melok, Pak. Ngantun tiyang kawan dosa men. Niku putrane dhewe malah mboten purun melok niku. Supatus Nabi Nuh saya inggil derajate. Nabi Musa, Nabi Ibrahim dilagar karo rajane, Pak. Untuk apa? Untuk menunjukkan betapa kokohnya keyakinan Nabiullah Ibrahim alaihis. Nabi Ismail alaihissalam ditari kali Nabi Ibrahim ramane. Engger aku nggih bengi entuk wahyu ngimpi. Mimpine Nabi niku wahyu, Pak. Nek impenmu blai, Pak. Aku kek mengiku untuk wahyu kok nyembelih awakmu. Piye nek cara kowe? Madza taro. Cara awakmu piye? Nderek mawon. De. Wong arti sembelih kok nderek. Itulah Nabiullah Ismail alaihi salam. Apapun diserahkan untuk Tuhan. Nggih. Yeah. Nabi Ibrahim nggih ngaten sami kuwi. Mila untuk mengenang keagungan iman Nabiullah Ibrahim, Nabiullah Ismail alaihi salam. Islam wonten napa bagian ingkang dipun sebat Idul Adha. Riyaya kurban. Nene umpamane sampean iso kurban sapi ra ketang urunan gak popo. Ya iso sapi ya wedhus.
Gak iso pedes. Pitik. Jago wak. Nek ndok pripun wak. Dapur mungkin nyen bajingan. Wong sapi kok terus ndok. Ya Allah. Nalikane Nabiullah Ismail alaihi salam niki badhe ngleksanake dawuh Gusti Allah kurban niku matur dhateng ramane Nabiullah Ibrahim. Kula nyuwun. Santa wis wekdal mangke. Sakmenipun kula mboten wonten, sampun wonten lare sing sepantaran kula sambang ten griya. Kersanipun simbok mboten gawang-gawang kemutan kula. Kula nggih nyuwun malih. Ngulari panggenan sing tebih. Kersanipun mangke nek menawi kula ngantos wonten swanten ingkang ngrintih mboten wonten ingkang mireng. Nggih, tegese sak pori Nabiullah Ismail. Top but. Apa meneh kowe? Dikurban ki wong jaluki kurbane angel kok. Nek mboten kedhatan mboten napa-napa. Wong duwe yo. Ngedonge argawean. Iya, wong niki medhit iku dalane pirang-pirang. Ila talikane Nabiullah Nabi Ibrahim niku pun masang lading niki. Kok mboten temomo. Nabi Ismail ngimut kembok sing tegel. Niki dawuhe Gusti Allah. Ajeng Gusti Allah sampun saestu ndamel saksi betapa keimanan Nabiullah Ibrahim dan Ismail ini adalah sungguh luar biasa. Nah, akhirnya Gusti Allah ndawuhi malaikat Jibril mendhet kibas sampun mendo sanging swarga. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nabiullah Ibrahim, Nabiullah Ismail Mawri. La ilaha illallah wallahu akbar. Malaikat Jibril nyauri Allahu akbar walillahil hamd. Itulah pengorbanan orang-orang mulia. Wong iku nek iman mung tergantung iman. Angger iman ning genah atine genah niku mbok urip yo napa mawon niku dadi dalan swarga. Wong nek gak duwe iman aja meneh kere. Wong sugih gak iso dadalan dadi dalan swarga. Mugi-mugi mawon kula panjenengan sedaya pinaringan ana wilujeng. Allahumma amin. Wis aja mikir sing rendah-rendah ora. Urip iku gak usah mikir sesuk aku nanu. Akhir ini mumet mendina wa wis biyen nalikane urip omah-omah pingine werna-werna bendina ngitung usuk ngitung reng ning nyatane ra teko-teko bangsa wis duwe anak tambah pikir werna-werna wah anak sekolah ning dibiayane kok ngendi boyo wis waca wis wayahe rabi iki sesuk entuk sapa ben uripe penak uripe mulya basa wis rabi iki carane piye gawe anake
dadi wong penak uripe ning donya golek kenggon kerja. Wis mikir, gua nek wis ndhe putu mikir putu, gua ndhe buyut mikir buyut. Ya wis, akhire jambul wanen. Mikir-mikir mawon nggih. Ya mbok ni mikir iku mikir kira-kira urip sing kira-kira dawa suwi. Ning walian kok wae dhewe iki. Mikir ning donya ora suwe wong ming ibarate numpak sepur marang gentekan Semarang nek mikir dawa. Urip ning kuburan niku dangu, Pak. Jamane mikir ning akhirat niku. Lho ana sing wis ning kuburan niku ana sing 300 tahun. Ana sing 500 tahun isik ning kuburan ya, Pak. Kowe tau roh kuburan ora to? Mbok kuwi dipikir sesuk sangune apa, jumlahe pira lek toto-toto mulai awe saiki. Aja mengko. Ya iya nek pamane mengko njaluk kiriman anake kelingan. Lah nek mboten, arek-arek koso donya akhirat iki. Ila niki bumbung kepanggih nih dalan siji jine wong urip bejo donya akhirat niku seneng karo Kanjeng. Wis mbuh piye carane iku usahane mendino iku carane ya apa iku sira kangen dek Kanjeng. Saestu niki kula matur saestu niki ngandel karmu ya sak ora ya karmu tapi niki saestu kula matur Kanjeng Nabi niku nek dikangeni. Ora tak teruske. Ya Allah, Allahumma amin. Ya Allah, kula nyuwun gesang berkah istiqomah panjang umur sekepengi peta inaringan husnul khatimah. Amin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, antal jawadul hadim wa anta ni'mal mu'in. Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.